sing mengherankan meneh ya toh, duit miliaran nganti atusan miliar iki lho. Mbok yo dicek, diblokir. Lah kok iki lho sing mung 80 juta hasil dari donasi dari urunan masyarakat untuk menyampaikan aspirasi nih seluruh rakyat Indonesia ben rakyat iki besuke iso urip makmur. Lah kok malah diblokir rekeningnya, jare diusut, diselidiki dana-danane 80 juta lho sing arep mbok selidiki ngopo. Paling enek sing nyumbang ya paling akeh mung 1 juta 2 juta, malah enek sing 2.000 rupiah 10.000 rupiah. Kae lho nek ngusut yo sing blokir yo sing miliaran kae, sing korupsi miliaran nganti cuci uang ngono kae. Ngono mosok yo dadak dikandani akhirnya kowe keweleh dhewe to. Akhirnya apa visimu tujuanmu akhirnya konangan to ngono ki to. Busuk.